mentok wis bocah kuniku segala gala ke bocah kun sing gawe masalah ya roban kompor gebrak kompor kudu cetak kun bisa nereang dumbang ening mimi kaji tarwini bocah kun kompore ya kompore berarti bocah kun enaknya mendisindet sindet dak kone ko kepiting ayo nang ora wis lah si aneh mah bayang Pak enakan gampang kayak musik ya lumayan ayo nang nangis lawan joget mah bayar ora kuno kene mah gratis kanggo sing maju setia karo Yuda Putra ayo bersama Yuda Putra kakak juga habis kedik kanggo sing duwe sakti kabeh niki yang punya sakti kabeh asal kanggo panitia muda terkasih oke lagi oh ya hati kita wis kekunci li bakal senerima najan sumpah kayang apa kanggo panitia muda percuma kita rujuk aktivis terasa remu percuma kita balen cinta wis kanggo wong sejen bakal balen maning kanggo sing ayam putih
Jreng, jreng, jreng. Ya, Gil. di